ngandingane sarta kalih kangkung manuk mabur suwe ngumpul Trek salopret punya sauran sawe kobuta lepawadyo ning driya mangung
lagune apa? Anjay. Kepi. Rada banter ya. Apa request. Apa? Gala-gala. Request apa request? Ayo dari request apa ini? Oke, boleh. Apa bunga desa? Lewong. Eh, Ayo ya, lah. lewong ya. Lagune si apik, Cah. Lagune si apik. Cah nom lagune. Yo sing modern. Ah, sing modern ki apa sing modern? Walang kekek. Lagune apa lagune? Gelek diles ya. Yo. Mas Rendrek. Lagune si apik. Ting tang teng teng. Aja sureng. Yo, Pak Kus, digetak yo. Iki ki ngopo? Selak bengi. Nabong. Sing santun. Toto sik. Pak Kus. Bagus. Ora iso. Le joget aja tenanan. Nunggu saweran. Wajib wae lanang wadon ilmu wajib wae lanang wadon nurut ilmu aja leren yen durung budak akalmu aja leren yen durung rusak bodohmu wajib wae wadon nurut ilmu wajib wae wadon nurut ilmu aja leren yen durung rusak bodohmu aja leren yen durung rusak bodohmu. Yo. Maban. Oh ya. Oke. Dung tak dung des. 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 Yo. Lebis ki nggo alat musik, ora nggo dalan tape. Nah iki pekateo dadi koyo kendang. Dasar kowe ora. Tak dung des ngene. Dung. Wes ora bakat. Aku iso ngendangin iki. Adol tapi. Ayo terus kesek. Piye terus piye? Saiki sing kepiye? Katoke digawe sik katoke. Lagu
Mas Tik ready? Oke, Pak Tikus. Jaluk apa to jane iki wong iki? Apa? Bunga desa. Urung matang jambune urung apa. Kelingan manis eseme terus kelingan ramadan uyune tresno lan kasih sayange yen karo aton telu duwe hop hop hop. Iki lho kabele nang kene. Kowe iki sapa? Kok urut? Sesuk ke kon tuku wireless. Pripun Kanjeng? Kanjeng Pangeran Diponegoro. Kok Diponegoro. Nganu Radi Rono, Radi Nengah. kabele mboten nyandak. Iki ke sound system larang ya, cowok. Nyuwun pangapunten Kanjeng. Gegandengan mboten enten wirelessipun. Hei, Kowe ki ngapa? Jare kon maju. Ya ora catet tiarap mah kok tentara. Kae kancamu kae. Hei, Wis kene. Kosik ibu. Kowe ki nek ono sing ayu sithik kok kaya ngono to, Gus. Jagong, Nggih, tak jagong mriku mawon. jagong. Sing apik. No, kowe ki mikir sik, Nom. Terus kowe ki wah kalah benang merah. Pikir. Kowe. Sahur. Ya. Aku ya gelem lho kuwi. Aku ya gelem lho. Kose. Iki nek lah nang kamera iki Mbak Novi wis nes-nes yo iki. Kos aja. Aja. Ajane penangsange amelu ning wedi mergo direstri. Heeh. Asing nonton Pak Sudi. Iya. Aja. Kae pripun Kanjeng? Mohon buka Dik. Nggih. Ketoprak sithik ketemu. Nggih, ketoprak. Iya. Ngono ya. Es. Kok bakulan es bengi. Oh bengi. Mohon buka Dik. Nggih. Kopi anggonmu. Blo. Oh. Kopi anggonmu. Kula mboten pripun. Ya. Aku tak rampung sik le ngomong. Oh, rampung. Barmu. Mohon buka Dik. Nggih. Kopi anggonmu padha ngopeni turangga kang Lihat ana ing aku niki kok jejet. Kuwi iki action lho, Kos. Action koyo Mbah Sukra ngerjejet terus. Nggih. Yo. Padamelan iki sampun Separo. rampung ning niki nembe Pun kelok. pun kelong iki. Kelong sekedhik. Nggih butuh seneng-seneng to. Wonten ing acara merti dusun mosok mboten seneng-seneng. Yo.
Iki nanggon acara Merti dusun. Merti dusun. Merti dusun ngendi? Banaran. Nah, ngerti aku. Aku cetha nek takon abah iki tetep cetha. Ning salah nek merti dusun. Wau Walimatul Hitan. Iso. Ha mau anong kono kae aku pas arep madang kok ana tulisan Walimatul Hitan. Lambene. Lambemu. Apa? Iki rong kon madang kok kowe amadang. Oh iya le panitiane telat. Bali. Cuk, Yo. kon Bali. Burung. Tak kira nek kon Bali rak terus bae amplop. Ora damplop. Hei. Nggih. Nggih. Kopi anggonmu padha ngrumat turangga ing Jepang Manolan. Nggih pun mateng Kanjeng. Anjir meteng. Jarane. Sing metengi sapa? Nek sing metengi jaran ke sapa? Jarane iki mung siji tok. Lho. Sapa sing siji? Niku Ngawur ya aku ben pisan tok. Kowe metengi jaran. Lo ben pisan. Ayo. Pisan dadeni pisan. kowe metengi jaran kowe mesti. Niku maksudnya niku. Yo. Yen wis mengkono prajurit menutuki gladen peperangan. Wis sempira dhisik. Tak panggile Bosrik. Yo. Minggir. Sampai suarane sampai. Woi, para prajurit. Nene. Ini lho, contone. Sik, Rene. Kore cempe rono sik, cempe. Tak contoni. Yo. Iki asline sebenarnya asline penangsang iki. Kuwi kan kawe. Yo sing apik, soalnya nek nganu kuwi nganu prajurit sing apik. Aja sak-sake. Yen nyeluk prajurit aja sak-sake. Kowe meneng sik. Wah, aku arep mengo kok diselani. Ora sopan kowe. Aku sesuk nek diundang neh ra mangkat tuh. Kabeh eh? Tenan ra mangkat, ora buta kowe. Ya nek ra mangkat ra ngliwet. Awong ge anggerane takon jope kapan meneh, Bro, ngono. Heeh, ning kadang iki ya beli to raja-raja. Wong kene iki butuh-butuh tenan. Tambah tanggungane pirang-pirang. Ora tuh. Aku nyanyi lho perjurit. Kus. Tikus. Oke. Kus. Rene sik. Tak omongi. Nggih. Saweran ada saweran. Iki ana dit 20.000. Nek tak dum kok ora lotro. Nek Sing 5 apik. pas, nek 5 lak pas. Ditek sing apik. Dituku ciu. Iki baca cilik-cilik. Yo sing apik pituture. Mergo iki slawe. Selawe. Slawe to. Heeh. Nek arep dhewe ngibadah, Heeh. kan ya dhewe misale Kae, sik. Ini anak-anak kecil-kecil kan raju. Ora cukup. Yo geri perasaane panitia. Heeh. Tambahi. Mosok go selam. Selawe, lek cong yang ra oleh. Wis matur nuwun dicoba. Matur nuwun Mas. Diparang iki sing ngene mau. Kayak nang isor-isor gedang kayak kok. Ayo. Kayak nang gendruwo nang isor gedang. Nah, Matur suwun tambah rezekine, Mas. Jan laris nang kene laris tenan jan masalah. Suwun panjang umur masih. Pak Penangsang mugane niku nek Sadawira main ajak niki saweran mengalir. Beres niku misale darang Pak Penangsang. Kowe ngerti Pak, nek esuk kok ngene iku kok amplope ra tak kei kowe. Nyanyi sik. Nyanyi sik. Apa? Mau panjalukane sing nyawer apa mau? Galak-galake. Karo rono. Sekop. Alah keri. Oh. Wes iki drum tok ra ono nyanyi Yo nek kae Oh, ditane. kok diketase.
Ayo Bagus. Ngono. Kaya Ya. Digetak. Yo. Yo. Digetak. Cangkeme. Ditutuk drame kuwe. Yo. Ditutuk drame. Iya. Bergoyang berlari bersama Sadoyo Sakti ayo Dilirik suara kodok ngorok. Dilirik suara kodok ngorok. Mangan kodok enggak mbok. Mbok. Cilik garing beline kucing. Gede to wow. Beline landak. Aja nggawa sing kuwi. Aja nggawa sing kuwi. Hah? Disensor. Ono tak cilik-cilik. Disensor. Siape? Apa? Taline dawa. Sing kepiye? Sing apik lagune ki. Sing rada ngrep-e. Yo, ngerep lho. Sik, tak eling-eling sik. Kok lali piye? Yo, ngerep saiki. Yo meneh. Sing ngrep apa? Yo, bangun tidur, ku terus mandi, tidak lupa aku menggosok gigi, tidak lupa wow. Beline landak. Aja sing kuwi. Oke wis. Aja diteruske sing kuwi. Ayo jongasingan ayo. Sing apik iki jenengane berarti dusun ke didelok wong sak desa cilik gede melu nonton sing apik. Bos, Ora kok ngono kuwi. Baleni. Beline landak. aja sing kuwi. Rasantun. Saiki ndongake sik, Gus. Hei. Mau anek katokan iki digencengi. Kok iso mblok? Iki kato apa? Kato mbok sapa? Iki brondut lho. Kato brondut mbok duduk. Weh, Ki, jane iki nek lah tanggapanke ana kasih ora to? Ono to. Ya kolore iki dandani. Asu kok. Weh aja rasis. Le aja rasis. Kalem. Slow. Unek iki kuwi ketuane. Ketuane. Ora apa-apa. Ah, ngopo? Amplop wis gembal to? Urung. Kage di ngapunten, Ki. Wegah. Kok amplope ora tak kei kowe. Wis. Bagus. Kok sik didongake sik bar iki perang meneh. Nggih, perang. Kanjeng kula tak dongake masyarakat mriki riyin. Yo, bener. Mugi sak bibaripun merti dusun, masyarakat Banaran Sumrambah kiwa tengenipun kosek. Ayo gurung, pamin keri. Pamin lagi adus saiki. Mugi-mugi bar acara niki masyarakat Banaran lan ugi kiwa tengenipun saged dipun paringi gemah ripalo jinawi. Ayam tentrem. Selamat dunia, selamat akhirat. Sing duwe bojo. Amin. Pak Tikus. Weh. Pak Tikus, iki kan sak Banaran iki kan akeh. Keleke, Mas, keleke. Ya, iki didongake sing durung duwe bojo, Nggih sing dereng duwe bojo, enggal-enggal duwe bojo. sing wis duwe bojo. Pegatan. Waduh. Kok pegatan? Maksudnya sing duwe bojo terus diparingi putra-putri ingkang saleh-salehah migunani Amin. tumrap bangsa tuwin negara. Ya. Nggih. Sing lanang-lanang
Wel dadi bocah sing salehah. Nah, sing wedok-wedok. Wah, saleh. Oh iya, sing wedok-wedok. Dadi bocah sing salehah. Nah, sing bapak-bapak. Sing bapak-bapak sing sabar anggone nglumat bojone. Sing ibu-ibu. Sing ibu-ibu tak dongake meteng menak. Wah, kok kosong. Masa nek masae ora meteng aku siap meteng iki. Monggo, Kanjeng. Mohon dilanjutaken. Kula tak nganggo kathok riyin. Ridu mawur mangawur awur wurahan tengarane ngajure kong makulo kong so tatakat yobudo warman driting turangga esti rakatake dojo lelayo
Plastik. Tulung sawangen sawangen aku. Iki kok meng wong loro, iki kok meng wong loro. Nah, Kajeng sing setunggal kesurupan. Sing siji. Loro sing dadi loro. Heeh, sing siji blodrong kathoke mau. Ora. Udutmu. Udutmu sak. Sing siji biru. Ora iki nang YouTube ora oleh udut, nang ora oleh YouTube. Ora oleh udut nang YouTube, nang YouTube. Nah, wis. Wis kok ono sandalan dulu saran. Roh. Mie njaluk. Oke, golek apa? Oh iya. Ya. Sek. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Kayak Habib. Ono apa kowe kok tulung-tulung? Iki aku. Aku sing penasaran. Oke. Takon. Nang ngarepe bendarane kok gojekan. Cul. Excel ora kowe. Dapuranmu ngopo? Iya. Kudu aku to. Excel iki lho. Kowe iki ngapa wedok dhewe nang kene? Rene, nek iki cocok kene salaman. Saya terima nikah dan kawinnya. Kowe rabi karo Excel meneh kok. Excel kok ngepek. Ya, Iki eling sing ning omah iki live streaming roh bojomu. wah tenang wae bojoku wis turu kok. Ana sih ya tukang tambah kok. Apa ana sing gelem tukar tambah karo bojomu ge? Bojo kula niku boys kok. Boys siapa? Boys piye? Boys ki ombo tergede. Boys kok ombo tergede. Isih Piye apa isih? Is ki basa ombo ki ombo. Is ki to basa Inggris. Apa? Is the best ki ombo. Tegese bojomu Ombo tergede. wis. Dadi nek mlebu kolongane ora nyenggol kiwa tengen. Apa kowe? Kepiye kuwi maksudnya kepiye? Lawange lho, lawange. Lawange tak kira nek sing kepiye. Ana apa paman tulung-tulung. Ora luwes. Kowe ki biasa penangsang ki ora luwes nek tulung-tulung. Wah aku tak jajal sik Oh iya. dhewe. Ya. Ora kok idolan asli sing dikekrek kupinge sing iki pos iki. Sing dikekrek sapa? Kowe dikekrek kupinge, aku dikekrek cangkeme. Ya mau rembugane nang jero. Ora. Mau ora ana rembugan sapa sing tulung-tulung. Wah, kowe rembugane nang jero kekrek-kekrekan kok. Wis ora. Ya aku sik jajal ya. Bali nih jajal saka kono. Saka kono. Ya. Oh, Ya le tulung-tulung saka kono. Ya ki. Ya sak tekane mie. Dumeh kowe bayar aku Dik. Akon sawiyah-wiyah. Aku bayar kok. Ya. Sahur. Kosek. Aku nek kowe sing ngono ora apa. Iki ki ngopo? Ah. Kula kan terkesima. Katok musuhe aja cincing-cincing. Kok katok dumeh kene bon-bonan duwe katok basa. Bisa tak ganti kamare. Wah, kula ora kru. Nangis kanjur. Kaya Nangis ning nikmat. Ganti ke imik malah gugup. Lirung tahun. Bingung ngopo? ketoke kula penak teh mriki simbang teh mriku. Ngamati kene pasang kono peteng kok ya. Wis. Mohon. Ya, yang minum. Hei,
kono ya bakulan ya. Aku nyaut. Aku bantu lho. Iya. UMKM. Oh iya. Ayo kuwi universitas kecil metengang. Usahane uang iki. Wis, Ngeten Kanjeng. kepiye? Wau kula ora rumput. Ora luwes. Pindahin. Ah, iki luwes. Ah, sekolah kono sik. Mikir tinggal. Sekolah kono le maju. Yo. Kapan rani sagara bisa senior ini. Amin. Pak Tik. Ayah. Sik, nek aku arep nambahi bayaran ra iso. Golek saweran. Kono, Radirono sik, Radirono. Lah sawiran wis tak wehke kono jajalo ngono. Berarti paling wak dhewe engko oleh bayari wak dhewe iki ceh mampir KSP. KSP. Ora golek saweran kok. Wes iki nek mampir KSP iki begitu. Tuh. Yo, langsung benang merah. Tolong, ada serigala. Tolong, ada serigala. Lari Upin, lari. Mama tadi Upin-ipin. Oh, Cik. Iki kayak syuting tikus ora upin-ipin. Gimana bros bro? oh kon tulung-tulung malah dadi jarowit. Apa kuwi? Jarowit. Lumayan. Iki masih sekaku mo. Oleh doran lumayan. Gopek kuwi. Oleh gopek lumayan. Lumayan saka kiwa. Bar iki ngenteni sing saka tengen. Pak Tikus. Mas lancar rezekine. Amin. Oke ceweke. Amin. Wah lumayan kuwi lumayan. Sing dhuwur kuwi kebagian apa ora? Lumayan. Sing dhuwur kebagian apa ora kuwi? Weh. Tenang Dinda, ini untuk biaya kita nikah nanti. Iki wis bengi. Ayo wis bengi. Wis. Kok sik apa sareng ngenteni sing saka tengen? Sing saka tengen koyone Sing ora saka gowo. tengen sampun telas gamel ngundang tamu le auman iki. Oke. Yo. Paman Pekadik. Iki ana opo? Kena duit kok 500. Tulung. Kula wae ora ngrumput. Kowe ngerumput. Hao. Terus Kepiye? apakah malah Gogok sampe. Kiai Sago Otong kudu utik. Wis. Terus Ana apa? wonten pawongan kalih. Ana pawongan loro. Sopo kuwi, Gus? Sopo kuwi? Pawongan loro kuwi sopo? Ora luwes menang sangil wis iki. Contoni. Oh iya aku gak gamburi. Aku gak gamburi. Ya. Ono opo? Iki opo, Man? Opo? Kowe iki ngopo melu-melu? Aku sing nakoni, Cuk. Iso lali. Yo. Iya, Cuk. Ora ngeten to, Cuk. Aduh caramu. Adi Patih. Sik, iki duite disingkirke sik. Sahur. Sahur sepuh. Yo, Wonten pawongan kalih. ana pawongan loro. Terus kula ditangeti. Ditakoni kepiye? Ora. Iki nek pas latihan wingi lak kowe ditakoni ana sing nakoni.
Nggih, anggere nek kula ditakoni ya mesti lek ana sing dinakoni. Wah, niki ora usah melu. Oh nggih, ora sida. Yo. Ayo. Yo. Terus kula ditangleti. Kowe ditangleti ku piye? Apa kowe abdine Arya Penangsang? Banjur mbok jawab piye? Nggih. Terus piye, Pak? Terus ngeten. Terus Ngeten. Refleks kok kula. Oh, ora Penangsang kok suarane kemeng. Cok banjure kepiye? Terus kula rak diambil gegaman kula. Gamanmu disileh. Nggih, padahal nek gaman kula disileh mesake bojo kula Kanjeng. Oh. Ora, iki wis metu. Apa? Bener ta? Oh iki pringo sing gigal. Tengah. Kok nek pinggir koyo ora koyo arep tugel kae to, Gus. Wis. Cok banjure kepiye? Terus gaman kula kan diambil. Terus kuping kula aduh. Kupingmu aduh ngopo? Sikile. Sorry. Malah gedeng. Wis. Cok banjure kepiye? Kupingku. Kupingmu ngopo? Oh, ada dua. Wis. Yo, benang merah, ana apa? Terus niki kula Di apa? Apa to, Gus? Apa to? Ana apa-apa nih? Apa to? Ha iya. Ana ndi to? Ana apa nih? Apa to? Ayo nang ndi? Astagfirullahaladzim. Wis iki kalunge prajurit ya, iki kalunge prajurit. Terus kuping kula. Ketawanya jalur sawiran barok. Oh, wis jam 11. Amalah wis klep bayaran kaya. Bar iki iso ono warok mburine. Yo. Kita Gus. Kok sik biasane? Biasanya nang kene. Ya. Mana sih? Diji kok biayane Mas. Mayung ngono. Yung. Wis, saiki mundur. Nggih. Wis. Oh, usik. Aku. Biasiku. Kono. Ayo kono. Ayo ndang. Nyiprat sisan. Ora senior ya wis tak ijak-ijak tenan. kabeh wae para prajurit. Ono nawala saka Nggih. Jaya. Oh saiki ana mikir. Yo. Wis. Mlebu. Marai tobok ketuane. Para prajurit ing Sipamana lan. Iki ana nawala padha dirwokno. Laraping ponan gentaka. Kapur marang dan mesti pati kawanku. Rio penang sangkon baakos.
Satria Jentara Turasing Nalendra Yate Allah ku kabeh. Hati Wijaya ngalembono marang aku. Ora mung kaliyan ira nang sang kiai bagus. Ananging isana bacute padha dirungokno. Mung setitik cacatira nalikane binangga ing kota spende wonte sarasehan ornenduto no patra penjai aku senen durjana lan angkara trapsatana ewong tande Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.